1500. Saya petang atas. Lagi boleh pira ya? 2000. Yang yuk kok tekan 2000 barang iki. Salah e kowe. Kon ngubengi kampung kok malah nunut andong. Ya piye ora go sangu kok ngelok piye? Iki pancatan nggo kowe dhewe. Nggo sangu aku kowe dhewe. Sangu neng ngendi wong kon pus apa sangu sangu apa? Nek ra mudeng to. Jenenge parguyon iki kaya ngene iki. Fisikmu didadekke sik. Ayo yen aku fisikku terus kuat terus apa ya aku arep dilebokke tentara to yang. Umurku wis ra nyandak yang. Sing arep nglebokke tentara kuwi iki sapa? Ning kene ora enek alirane tentara. Lah terus nggo dadi kowe awakmu dhewe. Oh. Dinggo lambaran ya. Dinggo lambaran bener. Berarti lambarane ora kloso ya. Ora kloso. Lambarane iki mau fisik sing kuat. Berarti emang jenengan ini guru sing jos tenan. Aku iki guru pilihan. Kulo lagi paham kulo. Ngene. Iki malah santai-santai piye iki? Heh. Lah pripun to? Ya istirahat, istirahat. Lah nggih. Lah niki nek ya istirahat to, Yang? Lah iya ning kaya aja kaya ning pantai. Malah kaya ning pantai lho. Iki serasi 2000 ya, Yang ya. Serasi to. Wis. Niki terus lanjut napa niki? Tahap berikutnya. Oke. Nah, ilmu kanuragan. Oh, cek enek meneh. Oh, cek. Ora kroso lho, niki wis 42 tahun lho diajari ngene iki. Dino fisik terus lho ya. Aku ki ngajari kowe iki wis suwe sane. Nganti teko 42 tahun iki aku ora kroso. Murid-murid iki ora betah sing betah kula tok lho, Yang. Iya. Gagas murid. Aku jenggoten jenengan mboten betah niku. Dan niku ajeng tedel. Serangan aku. Para tegel lo ya, Yang. Lo, ki kudu ki. Oh kudu kan? Iya. Oh, gagas tua. Iya. Buru. Gagas kowe sopo. Tanpa ki. Iya. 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 Eh, sampai anak cekelane angel mento yang. Oh, dep kolektor wis sambat karo aku kok. Halo. Eh, kok malah turu? Yang. Kok mosok kon nunggoni pitik ngene iki ngopo ngono lho gunane? Kuwi melatih kesabaranmu. Lah nunggoni pitik melatih kesabaran piye maksude? Lah yuk tunggu nono gen nganti kendhok. Lah terus sing ngendhok kapan? Ya sametune. Ya sametune piye wong pitike iki pitik lanang jago kok kon ngendhok kapan? Eh, pitik jago lho kowe? Jago. Wah, kleru aku sing lebokke. Ya yes, sing ngene weh. Ganti pelajaran. Ganti pelajaran. Ya. Ngono sing pelajarane ya. Nah, iki kan aku wis pengin suwe raudut iki ta. Ah, pengin udut aku. Ya udut ya gari udut ta. Ya goleke geni no. Lah apa ora nggo korek? Lho, kan wis tak ajarke. Oh, butuh geni. Lha iya no, tak ajari pelajarane kuwi. Kegedean nih tau? Kegedean gini nih. Mbok kira ngobong botol apa wih? Gini nih kegedean? Oh. Oh, jadinya gini sing cilik, ayo sumet nih. Serasa. Lu kok rasa apa? Oh rasa, cagaknya sama yang harus diobong. Rokokin tuh. Rokokin teh. Selampung nih. Lanjut nih, tak gegem. Wis tak ilangi Sukerti nih, Sukerti. Oh, Sukerti. Yang kok ndak aku dicukur barang to, Yang? Iki pinongko tenger yen pasinaon mungkin iki wis tutup. Oh, tegese wis lulus ya. Wis lulus. Aku lulus. Saiki wis waktune turun, Bro. Turun, Bro. Wah, operasi no, Yang. Lah ngopo operasi, Bro? Lah turun, Bro, no. Oh, salah. Turun gunung. Turun gunung.
Terus apa dadakan turun gunung nang kene wae ayem penak yang. Wah, yen ngono kuwi kok ora berkembang. Kok ora berkembang turun gunung. Iya to. Nyebarke ilmu kuwi utawa ngembangke kepinteranmu nang kene. Ya ngembangke kepinterane nang kene wis nang kene wae no. Maksud kuwi ilmu kuwi ben manfaat ngono lho. Nggo kauripan kehidupan. Ya. Kudu turun gunung. Ya. Pare ilmu ngono ta? Lora kuwi netepi wong kuwi. Ya ta. Kudu iso berkembang, iso nyambut gawe. Oh, karo nyambut gawe merantau. Nggih. Lah, kuwi kata-kata sampe ketemu. Merantau. Ya. Wis, berarti kula ajeng merantau kan merantau niki. Ora kuwi tok Joko Ndudil. Ana sing wigati. Napa ya? Golek karo sawurku. Aku iki. Tapi gati ne pripun napa? Goleki wong tuamu. Wong tuaku lho. Iya. Kleresane ya. Kula niku ajeng tak takok kabeh niku kula ampet. Kula niku ajeng tanglet. Ibu kula niku asline ten pundi tok ya? Wah. Zaman penjajahan kae. Ibumu yang katut londo. Ibuku lo katut londo zaman penjajah. Siang, ya kalau niku kelahiran pinten to yang. Ong zaman Indonesia merdeka, ibu lo dereng lahir kok. Oh iya, sing katut londo ibuku. Wow, kok kaget kok. Wow, menaku ki. Buatan ibuku lo tan pundi. Sing kenai ibuku kui, ya lo. Kui melu nyambut gawe neng londo. Kerja neng luar negeri. Lain bapakku loh. Bapakmu pun justru mau sugih. Mau sugih. No. Kulo niku berarti keturunannya mau sugih nggih. Kowe kuwi anak wong sugih mlebu gedhu. Kulo nene aku ngilu kok. Aku kita resikmen iki wah iki kok. Aura-aura wong sugih kulo niku. Presengane kaya bapakmu. Nah, nggih. Yang presengan nggih. Oh. Yen nasib nasib gue aku orang ngerti. Ngukur-ngukur bapakmu suki. Nah, tetap suki. Kulo nggih nurun ngeten lho. Ya iya. Ah terus pripun ya, Yang? Yen kulo ajeng ngoleki bapak kulo niku terus wong kulo dereng tak kepethuk raine ya urung tau ngerti terus piye masa tawur. Enek wong lanang tak anggap bapak ngono. Sing tenang. Tenang Joko Jodir. Aku kuwi di modal ngoleki gambarane bapakmu. Gambaran bapakku piye maksudnya? Potong gule bapakmu. Emang jek enek ya? Lho, jenenge wong dhisik iki luwih teliti. Lah pun dipotone ya? Sik tak goleki. Ya. Pi. Ora enek semua. Rasaku aku goleki bapak aku. Kok rasaku piye? Lain foto iki kan biasane dienggo tenger, dienggo golek iki kan gambar rai. Iya lho. Lah kok iki gambar sikil kok ngene iki piye? Hah? Kenapa kok gambar sikil? Lah ngopo ya? Yen gambar rai, dhisik iki cita-citane bapakmu. Hah? Arep operasi plastik. Oh, berubah wajah. Lah terus iki gambar foto lan sikile. Tenger lahir. Oh, tadi bapak ini enak tanda lahir ini ya? Iya. Aku berarti kok neng kutu ini ngawasi sikile wong-wong ini ya, Yang? Mesti kan ini tanda-tanda khusus toh. Kontak batin? Kontak batin. Ya, wis tak gule ya? Ya. Gule ini ya? Ya. Ini salin nose orang kaya ngunuku. Kalo salin ya? Betul. Ya. Standar ya. Iya, malah aja koyo ngono kuwi. Ngendut-ngendut irakumu. Lho kok iso? Kuwi karo wong-wong dijaluki selfie ku lho foto-foto. Kan koyo ngono ganti ya. Wah, ora mudeng lho. Wes gendang. Ya, ganti katoke jin ora apa-apa ya. Sing penting katokan. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Malah kaya wong modern. Lho ya. Wah, ya sing ngene iki apik ngene iki. Ning ora usah nganggo stop map. Lho lah apa? Ora usah, ora penting kaya ngono kuwi. Lho, kowe engko malah
nang gone wong-wong kampung kuwi ditutupi kabel lawange. Oh. Iki terus piye? Iku gorene. Lho kok padha jalak to, Yang? Lah wis kene, Ben. Ora guna. Wis ana gek budal. Amit sih. Iya. Wah. Tungake jenengan sukses. Sekualik. Kowe sing sukses. Oh, wong tuwa dari Kertopo. Iya. Ya. Kabar-kabar ya. Kowe kuwi sing ngerti karep kotro. Cangkemmu gak suwek. Gendil. Senajan aku ki keras. Aku ki atos karo kowe. Tapi aku tetep ora tegel ninggal. Tetep sayang karo kowe. Rasane semedhot atiku, Joko Gendil. Muga-muga kowe ndang sukses. Ndang ketemu wong tuamu. Tau jane ya ora tegel. Aku kudu takoh ora kembeng. Umat umit apa sih ngrasani aku. Timbang aku nang kene ora maju.